yen pinuju kacere sapa kae manuke sapa ya Mas ketok aja enom-enom kok manuke apik ya Mas lah iki ngrawuhi resepsi cocak rawa ketoke di antara kanca-kanca iki manuke sing suarane apik dhewe pacarku sing kae sing endi sing enom dhewe oh sik oh Mbah Man lah kok Mbah to Om Kakang Mas oh kakang kacang Mas dedek barang dedek mes kakung putri tindak sesarengan lah iya krotone berarti kroto iki mau dadine gateli ya gateli ketoke manten anyar iki ketoke krotone manten anyar krotone manten anyar sing oh kae sing rambutnya manggone mburi oh lah manten anyar saiki udut terus udut mau mergone kono nek bengi ya diudut aja ngono ki lah cilik-cilik gak udut sakne yo lanjut dipeni busana ngane Mas Gareng Nun oper sing ngebas oh oper sing ngebas wau jawil kula pengen bawa oh dedek gemes monggo diper silakan monggo Mbak Mas monggo Mas ngebas ayo dedek dedek gemes senyumane gitu ya senyumane marai nakut ke wong senyumane marai iku nggih sarjana seni sarjana apa Dek seni bagian seniwen sing putri katon ayu ingkang kagum sakratur rapi anggere pasaran gawok cedak yo manuke manggung wae lho ya Mas iki adik iki kok tutup mata terus kenapa ini sayang kenapa kok tutup mata iki mau njaluk dolanan rong ditumbasne ora wedi mbek kowe kok oh wedi lah dipegang gak apa ini juga manusia kok Dik muga-muga dadi putri ingkang solehah sekolah pinter aja ndak ngompol lah iya ora wedi gak apa-apa ini gak apa-apa dimek-mek ini gak apa-apa digajol juga gak apa-apa sembarang pokoknya Madep rono Mas gak medeni anake bocah kumbiro mesem aduh sembuh nutupe meripat apik lho karo lirik-lirik dibuka sithik kaya atur rasa mengo sajak ana sing diwedeni sing diwedeni sampean niku mugi welas mring kula monggo diajeng langgamipun karangan lumantar para kadang-kadang romansa langgamipun sesuai kalih bawane nggih langgam resepsi ngestaken dawuh suwe ra metu iki ya nggih
sami lenggah jejer katon rapi yen sinawang nyayang kaya kontes widodari para priya langgane rada adoh sakara udah udri lira-liri guyang-guyung mesam-mesam saja arep mundut sinten niku lenggah pojok ndele ana mburi menyong sajane kono senyeti weden sesarengan para kate-kate romansa OBSNS Production Multimedia Sound System GTV Video Today. Por kadang-kadang romansa. Oke, nyawi ning pilih parkian prasaja itu ari kelenggahan dipun lebetaken wonten ing live streaming YouTube GTV Production. Dados para tamu sedaya saged mirsani YouTube GTV ceklik wis nonton awake dhewe ning kono. Oh, ngono ya, Mas. Para kadang-kadang saiki alate yo canggih. Sing kene parkian ning luar negeri kono yo iso mirsani. Godhaing para kadang-kadang wonten tlatah Jawa ki kaya ngopo budayane. Nggih. Monggo, Mas. Lirik kuwi lho. Yo no. Lah iya wasane kepake iki lirik karo rene lho. Lirik goyang guyang
lirik goyang guyu sajak arep mundut aku yang gumun karo mbak manten nih kok pinter men golek bojo lho ya ganteng ya seneng karo Mas Sigit Budiarto ateges Sigit ki sugih Budiarto ki duit terus ra samar kurang duit Mak Natlia Mak Dila sugih duit Mas Budiarto ki meneng-meneng ya juragan mendo jarene amin alhamdulillah mugi-mugi lancar rezeki panjang yuswa amin saged kurekapi dumateng keluarga amin gue sama mesem guyang-guyung ngelingi zaman semono ya mas zaman pas tadi manten kayak aku dhisik aku pas adicara sungkeman iki lho Dik mesti wong tua kan ya ndongakne repepeh brebes mili aku ki ya rumangsaku ki ya Dik ngger anakku kowe tak pengestone anggenipun bebojoan muga-muga pinaringan lancar rezeki bagya mulya wiwit iki tekan besok ora ana apa-apa ya apik lho mas dosa tungguane wong tuwa ki mandi nyatane sakyahene ki aku awakku diblas ya ora ana apa-apa mula wong tuwa ki nek ndongakno kuwi lek mbuh ya sing apik ora enek apa-apa ya nah iya masukku blas ora ana apa-apa kosong mompong lho Dik tak kira nek ora enek alangan apa-apa lah iya maksude kuwi lha dongane muga-muga ora ana apa-apa ya tak pikir-pikir saya ini kok ya ora nek apa-apa dongane wong tuwa dhisik. Tapi yo apik lho Mas. Saene piye? Dongane wong tuwa kuwi apik. Kebersihan adalah sebagian dari iman. Lah saking resike ya ora nek apa-apa kuwi mau Dik. Ping orene ora kosong. Lajeng nggih Mas. Lah sih monggo. Sampun. Lho nggih sembah